bojone ya tak tinggal ndolek dudo-dudo Tanjungan temen. Kira-kira enten dudo Tanjungan? Kata? Kata? Kata Bapak Panitia? Oke ya. Pundi? Oh kata nggih. Nggih, kula pesen 5 nggih. Pesen 5, gak kekeh. Yo ngatasi lah. Aku jengkel-jengkel temen kon, katik mulih mbak, gak oleh ampun musuh aku. Lho wis kadung mangkel atiku. Aku aja katik dilarani. Roma ya. Wong becik ro kombongi. Teko ndi ae? Teko Randu. Golek apa nang Randu? Golek deminu. Kula jare tangga-tangga teko Suru. Golek apa ya nang Suru? Oh, aja ngono lah, Cak. Duwe mbokno maneh Tariko. Kula tangga-tangga ngomong jare nang ngene mbokno ngono. Ono aja ngomong ngono tak deloke pira kuwi. Wis ngaku wae, tangga-tangga lho akeh sing ngonangi. Golek anu lho apa? Aku kan nang suru-suru aku gak kenal suru. Gak temen gak kenal cak suru nek Randu bendino. Iku gak dulure ta, gak tunggale ta iku. Bebekne kok. Ngono lho wis. Golek kono dudo kono 15 gak apa-apa. Iya, aku pesen wong Tanjungan 5 wisan. Iya kono lho, iki lho bakul teh. Kono cek dirujak kono. Bareng wedok tinggal lanang kok. Mesti ngoceh, mesti gremeng aku layang Solo ya. Ngomong ambek wong wedok gak usah guyang-guyu. Guyu matamu ah. Kono wong nangis jare guyu. Ya lalu. Kayane padalan ya rokok eceran. Jare sapa eceran mari dikai bapak panitia eceran. Rokok yo suryo. Apa iki dokel asem iki? Are anu wae. Joreng-oreng ae. Iki yang ngono kate bancakan itu kuwi banter 2 kilo yu. Dibetheti digoreng. Aku kate mangan banter itu sing teno. Bapak cek jongor. Dadak awak dhewe maneh dadi jagane terasek seprapat. Gak ngono nang kita iki kucing kowe. Iku mangan ados-ados yang ngono. Tuwese tak boki jeding sabun disengi teno. Dijagani wedi 2 timbo. Karo semen sak-sak. Anggito kate dicor jeding bae. Wong wedok kok mbek lanang kok nemene. Nemen apa? Aku kurang apa, Yon? Ya kurang akeh kan, wong aku wingi mulih turumu ya mengkurep ae. Lah nek wong wedok turune mengkurep iku ya dilumahno lak ya. Ya wis tak lumahno kedisian cecek. Lah wong ancen riko kesuwen. Kau sama kisinan aku mek cecek. Ya balake ngono. Golek apa ya nang balung cangkring iku? Golek kopi. Oh, golek kopi. Ya iya golek kopi golek sedep-sedep rek ngono. Mariano aja kaya awakmu. Apa? Wong ya wis gati karo lanang iku. Delon bojone Polo, bojone Hartoyo. Ya apa? Wah masih Hartoyo wis tuwek ngono. Teko ndi teko balik desa mulih wis dilerno mek wedok. Wah kon aku mulih turu mereng ae. Sedih aku. Aja kathek ngomong ngono. Aja kathek ngomong ngono. Riko wingi njaluk esuk ya tak ler esuk. Njaluk mari bedhok, tak ler mari bedhok. Mari magrib lho ya tak ler. Wah, mulane mari isa deker-eker pitik. Oh barang ngono kok ler-ler ya nek kanan aku rek tak tutupi. Bareng konangan Hartoyo. Yo nek sapa iki? Ya buabak ngono cek
Bakok ler nggo balai desa. Bakok ler nggo embong gedhe. Bakok ler nggo lapangan. Engko nek garing tak kukupe tak selepeni. Barang ngono diler-ler. Aja katik ngomong ngono. Ero ari kok wingi aku riko tinggal. Napa? Tak goleki mumet-mumet ya gak kepethuk. Ndasku ngelu kan sing nukokno obat. Lah ngelu ya tuku dhewe kuno lah. Iya, saya aku budal dhewe nang toko sebelah kono wingi. Pil apa? Tuku pil beli kita. Heh. Tambane ndas ngelu. Olah apa kadek diguyu? Kan dilono harta ya lho kan. Kon tuku apa? Pil beli kita. Iku jenenge dudu beli kita. Jenenge pil kita. Kok celuk? Kok iso ngomong beli kita? Rek wong ya kaceme titik lho dipermasalahno. Ya gak titik ku ya akeh. Pil karo beli kita kok. Lah wong beli kita ambek pil kita. Lho lah ya kaceme titik sih. Kancane anak Erto yo Erto yang ndak sing enak aku tuh kono beli kita ora. Sing dodol kewan apa kira aku lho. Oh, koceluk. Ngarani pil kita beli. Salah maneh. Gowo kabeh karo beli kita. Masih aku dadi wong wedok, ya, yo gak kentekan akal. Supaya wong lanang betah kerasan ndek omah. Aku yo sharing-sharing ambek koncoku sing pinter-pinter iku. Oh, sharing karo Sing begenggekan. Aja katek ngomong begengek-begengek ngono. Sing Rika biyen lho, gak tau bayar. Iya bener gak tau bayar tapi kok yo sentolop kuwe. Kira-kira dino aku kate sing bayar sopo dari sentolop barang mbok kira sentolop kuwe. Aku wong wedok ya berusaha supaya wong lanang betah kerasan ndek omah ya apa? Takon koncoku sing pinter-pinter sing pegawe apotek. Tak takoni. Apa? Jamu apa sih wong lanang iku cek kerasan ndek omah? Jare koncoku, "Walah Rik, jamu sari rapet." Lho, ya apa nek ngombe? Ya esuk iku ngombe 8 bungkus. Mari sembayang bedhog ngombe maneh 8 bungkus. Mari sembayang magrib ngombe maneh 8 bungkus. Jumlahe 24. ngombe kabeh. Ya. Ya goblok kon. Lah apa? Rapeten. Ya awak dhewe kate lapel-lapel ndolek nggon nggone iki. Goblok. Wolule kare ngombe kabeh. Ana wong wedok berusaha ya jek salah ae. Wis, aja geger. Geger bendina ya sukan kanca, geger bendina sukan tangga, terkecuali geger krana anak pantes. Apa? Heeh. Aja katek nyandak anak. Aku rabi mbek kon biyen lak wis tak kandhani, nek aku iki majer. Majer. Kok nek ngomong lambemu tata nduk, majer iku kewan. Wedhus, sapi, kebo, majer. Nah nek menungso iki mandul. Krungu. Kliru wae. Kliru. Oh, mulai ndak sing gelek sok anjang sono nang gone tangga kanan keri. Sing gelek sapa nang gone bubidan. Apa? Ngomong apa kan? Keprocot ya lambemu. Lho, keprocot. Kon duwe gendaan biduan mbok omong-omongno wong kene. Hah? Bidan. Bidan ya biduan. Kono tak totok once kok, Nduk. Bidan. Kliru maneh. Ya kliru bidane biduan. Halo, kacek titik Lu ae. gak titik ke Mojokerto Surabaya goblok. Wis. Budalan nang pasar. Ngapa nang pasar? Belanja. Belanja. Ya iya, Rek. Oh iya, meneh nang Tanjungan lah ana sedekah bumi ya. Iya, ngene gak meleng etono rasane delokno karo bojone polo iya. Heeh, mau wis diaturi polo, dikongkon genduren. Genduren iya, bojone nek polo. nang pasar ya endi ngene-ngene, Rek. Duit. Ya iyalah, lah nek nang pasar gak nggo duwe lah ya. Ya apa? Wis sanding nisar genuk mang ngono. Piro? 20.000. Lah wong nang pasar gawe duwe 20.000 cukup gawe apa? Lho, di 20.000 ku akeh, Rek. Engko dhuwit kene sing dodol mesti nak ndelok dhuwit ya. Tampani tangan tengen sing kiwa operasi. Lho. Bu.
Murui wong wedok ngene iku bener ta salah? Ya sakjane ya bener lho Cak kon ngomong salah. Bener ta salah, Cak? Murui wong wedok ngene iku. Oh. Tangga-tangga loro nek murui ngene iku salah. Iya njane kowe gendakmu kowe. Iya gak apa-apa, dhuwit 20.000 carane cukup gampang, Nduk. Ya tuku bandeng 4 kilo. Loh. Berase 10 kilo. Loh. Lengone 2 blek. Iya. Wis mulya. Ambek wong wedok kaya ngono. Ambek wong wedok wis gak tau mblanjani. Mbok ya wong wedok iku disayang-sayang ngono wis sayem. Gak nek jonet. Wong wedok dicelatu tok. Ayo sih, nek niat seneng aku. Temen-temen seneng aku. Sayangan sing nggo ngarepe wong akeh wani ya. Wanita gak? Hei. Wae, mari sembayang sopo? Nek nyaline jonet ngono kecil, sak pucuke kuku ki lho nyaline jonet. Ayo, lah nek Rika ngomong sayangan, oh ya tak sayang temen. Ayo, ngomong. Iya, sayangin. Sayang kaya wong setruk. Wong aku kok dilawan. Ya seje lah ya. Lah nek jonet ngene lah gak wani. Uri kabeh ngalala, uri kabeh. Uri kabeh ngalala, sing diwotun. Wis kadung kendel wani wis pindho. Gak wis. Sayang Rinian. Mari tak abunyo sayang. Wis aku tak budalang pasar ya. Iya. Nggo omahe aja katik nang ndi-ndi. Gak. Ya, nggo omahe ya. Iya. Bojo yang ngono iku. Hah? Aja lali. Gak. Nggo omahe. Iya. Engko susulen aku jam 3 ya. Kok bae gak iso nggawa. Iya. Ya gak kuwatir jangan tak tinggal kowe eman gitu. Gak eman apa-apane men bokonge. Apa? Aja lali. Gak. Engko tak telepon HP-ne nggo nisore bantal iku engko. HP ndi? Nggo nisore bantal. Lu HP disita Bang Mekar ngono kok. Rek Kalau bulan gak bayar. HP digondol. Ya wis nek ngono tak tinggal pasar. Iya. Nggo omahe. Heeh. Balik. Oh, juga kan cocok iki. Dari tau yang ngono ya apa? Temenan cah, bingung aku. Yo kayak mana apa-apane bokonge. Dipangan kiri rolas iki gak entek. Ben dina wong dicadu jengkel tadi. Wong. Waalaikumsalam. Kalau salam ping telu gak kopi ki suarane kate entek. Walah jon entek nduk. Alhamdulillah. Sehat sampean? Alhamdulillah sehat. Kok di ayu rek. Oh iya lah. Nduk. Apa? Kon mari kudanan ta? Lah apa kudanan? Rambutmu kok nayang iki? Loh, gak nayang anjene modele ngene, Mas. Oh, model ngono. Oh iya. Kowe yo gak telente. Oh, 10 tahun nduk aku yo kangen rek. Iya, Man, kewangen. Iya. Gimana tak sempat-sempat no dolen rene. Iya yang ngono. Iya. Nek kangen Kok sepi lah bebek nandi? nang pasar. Apa nang pasar? Belanja. Oh, dengaran sih belanja nang pasar. Ngate belanja gonti kate belanja nang rosokan. Loh, yo game lijo pinggir omah lah ono sih. Ana tutup kabeh tak nang pasar. Engko BBM iki nyelatu wong dicelatoni terus aku gak ngersula ya. Sampeyan iki lho dicelatui. Capae gak ngono. Mangkane sampeyan kok kuru. Ya ampun iki gak tau mrene nguru-nguru wong gerang. Lah kakak dicelatu bebek ku mang apa? Iya nyene. Ya wis ijol-ijolno kok pasar kono mah. Ah gitu lho rosokan dijalno iki. Wong dijalno. Tak ijolno dikeroyok temen mbak Artoyo. Sampeyan gak ikhlas ah. Ya garek. Eman ah. Ya eman. Eman apane? Bokonge.
Iya, man aku rene gak nggawa apa-apa. Oh, gak apa-apa. Masih kono dolen rene gak apa-apa lho, awak dhewe seneng. Ya sungkan rek. Lah, apa aja suka-suka Dolen apa maneh gak nggawa buat tangan iku lho. Gak apa-apa. Aku kemarin mampir nang pasar Melagi kono man tutup emang. Nang pasar lagi? Iya, sampean kata tak tukono buah senengane sampean ngono. Buah apa? Keres. Buah keres. Sampean lak senengane keres? Iya, pamane manuk perenjak. Iya to, gak ono emang. Oh, pamane dolane buah keres. Marang ngono tak golekno situ emang ya gak ono. Apa? Ciplukan. Ciplukan? Iya. Iya, pamane diloro linu. Wah, linu gak apa-apa weh. Ya akhirnya gak apa-apa. Ya gak apa-apa, Nduk, seperti kon dolen nang paman. Apa? Ngelak, Man. Lho ngelak ya andok-andokku. Wok mosok ono daya dikongon andok. Ya Oh. digawe-gawe nang ngombe ngono ta, cek rodok pantes titik. Oh, ya wis tak gawekno. Wedang kopi ya? Mau bae. Pahit. Nenek teh, Mau gak seneng aku gak seneng teh. sepet ta? Oh iya. Susu. Oh iya iku enak. Oh iya ya, tak ganti susu Enak ya. susu ya, Man, Iya, ya. cek bentar ya. Iya. Man, Hmm? susune sing anget. Ya iya ya, tak godhog. Iya. Man. Kayak anak gula ya. Gak tak kaekne mes. Loh, kok mes? Nakon mari ngombe susu mongko. Ya gula. Iya. Oh, ngono kok. Kayak gula cara. Iya. Loh, Man, Eh? susune sing coklat ya. Iya, susu coklat. Iya. Loh. Man. Ya ngono. Pamanku kari siji mlakune wis penceng. Tapi ya dicolno emang. Heh, Apa gak Man? tau mrene menceng-menceng wong gerang. Guyon. Sing penting mosok pencengnya. Lah apa? Sing penting kan dong. Ya ngono jane pamanku iku guyonan. Mas yo elek guyonan. Kok ana wong elek sak saya-saya ditune gak pamanku. Elek dhewe. Kaya tak tabluk. Loh, lah apa sih balik maneh, Kulo Mas? gerang elek-elek. Enggak, ngewanteng. Iya iya yang ngono. Iya, ngewanteng pamanku, saya sendiri. Lo yo eman lah. Masih yo ngono yo rada gendeng gak apa-apa. Guyon, Man. Wis nanggaene susu. Jane pamanku ku yo ngono, humoris. Guyonan. Ganti ya. Ganti ya. Malah apa diganti? Apa aku? Woi, nama Man Jonet. Sepuran sing akeh, Nduk. Apa? Susu nggo kaleng entek. Terus? Iki mana wedhus meteng tak pelenet. Loh. Gak metu susune, metu anake. Loh ya apa sih, Man? Sepurane yo yo. Tak gaweane susu. Walah sampe niku. Ono ayon jene. Gendeng gak gelem. Lah iya ya apa niku pamanku? Ya apa rek gak enak susu ae. Ah. Ini ki hawane adem ngombe anget-anget enak ya, Mbak ya. Mau pahit. Terus digawe pamanku susu. Man. Paman. Apa iki? Aku ki golek paman Jonet ki lho, gaweno susu kok gak teko-teko sih. Susu. Man. Loh ya. Suwe nang jene pamanku iki. Ucul lang jare iki, Mas. Njaluk susu gaene susu. Lho, apa ditinggal iki? Du anget ae. Lho kali cocok yo temene lho. Dari perkara bebek kok kaya ngono tinggal kotak. Anggine kate dadi banci wae. Kosok yu tetep yu gawakno yu. Dari perkara iki.
Aku kagak disusul-susul sih. Keturun. Ya, kan mang wis dipeseni bolak-balik. Kandhane mang susulin aku jam 3. Keturun kok. Dadi ya aku gak kuat nggawa blonjone tak tinggal ndek perapatan. Di 20.000 gak kuat. Wong blonjo wake. Oh iya, meneh. Engko cukuken ya nduk perapatan kono aku gak kuat nggawa. Gak ada tosa kok. Mari ngono iki lho ya apa sih minyak goreng iki? Sampai bingung aku ndolek minyak goreng. Lagi. Nggo pasar Mlagi entek. Entek. Tutuk Ndriyorejo. Tutuk Gresik aku oleh ku ndolek minyak goreng, tutuk Gedhek. Gak ono. Entek. Budal nang Semarang. Tuku minyak goreng tutuk Semarang. Iya, kono akeh. Ancene minyak goreng jare wong-wong iki telat. Iya, telat. Dadi aku mumet-mumet ndolek minyak goreng iki lho gak ono. Iya. Iki ya apa iki iwake nek gak ono minyak goreng iki? Gak apa-apa, iwak ditunu ae kok. Dipanggang ah. Panggang Ya ae. wis dipanggang ae nek ngono. Iya. Kono bungkusnya apa iki? Bungkusnya kacang. Bungkusnya kacang. Iya. Ya enak. Ya enak. Lah ndi kacange? Tak pangan. Lah kulite nandi? Tak pangan pisan. Loh. Gak ngono sih. Menungso ta wedhus mangan kacang sak Gak kulit-kulite. ngerusuh iki gak nyaponi. Oh, alah ngono ah. Iya. Lah kok ana susu iki? Mbah. Kan lah alergi susu sih. Iya. Lah kok mbok kene ana susu? Mbah. Aja katek mbambo-mbambo. Mari ana sapa? Ono arek. Wong wedok budal nang pasar gak dipapak. Dadakno kon mlebokno wong wedok mbok kene. Iya. Ketara iki lho ana susu. Kan iku alergi susu. Nang aku, mari ana sapa? Ono arek. Kan dijarno wong wedok tambah nglamak kon net. Iya. Ditinggal wong wedok nang pasar duwi lho kan wis nglebokno wong wedok ngomah. Iya dilebono dhewe kok. Wis rene. Rene. Iya, mbah kok kepung kok. Lah nek kon niat gak salah, depen wong wedok. Mbah kok kepung. Aja wedi dikepok. Rene ya tak takoni. Iya, takon ngono. Jawaban sing jujur. Iya. Rene. Iya. Mari ana sapa? Ono arek. Ana arek sapa? Arek wedok. Sing temen kon nek ngomong. Iya, iya. Rene, ditakoni wong wedok meret-meret lha apa kon, Rek? Dika gepuk. Apa iku kadul-kadul iku? Apa iki? Wes ah. Oh, kali itu. Kenyataan bukti nyata iki. Iki dudu wekku. Iki ngono tek wong wedok iki cilik lho. Iki dudu wekku iki, Nak. Iya. Kan mari ngebono sapa kon? Kan aja kurang ajar tapi wong lanang kan. Kan dijar wong wedok tambah nglamak kan, Nak. Dilebono dhewe kok. Aku gak melok nglebono. Nek kon gak nrimo wong wedok, gak ngara wong wedok mrene. Ayo, nanti nanti kan. Ayo nanti kan. Enggak, iku mang dudu aku sing mlebono, arek wedok dhewe sing mlebono. Wis saru kon. Wong sak Tanjungan gak ngarah ono sing nulungi kon. Mergo kon salah. Nek kon gak salah gak ngarah. Sampe niku apa sih bengi-bengi tukaran gak izin tadi delok tangga. Pamanmu lho nduk selingkuh. Apa? Selingkuh, Nduk? Selingkuh? Iya. Lah sampe retu kon ndi? Bukti nyata. Ono susu. Padalan pamanmu iku alergi susu ya. Terus Dadakno ono kotang disenget nang kok kene wedi
kotangku. Apa? Kotangku. Loh, iki kotangmu. Iya. Loh berarti kon gendaan ambek pamanmu. Enggak lah, Pak. Kenyataan kon gendaan ambek pamanmu. Duduk Lah aja, apa Pak. kon kotangmu kari gak kene? Kenyataan kok. Indonesia menang. Iku anjane kutangku tapi aku gak gendaan karo paman. Sampe aku ning wis kenyataan. Kon aja kate koyo poker. ngono. Kon Kaya aja kaya ayu. Lho, Boleh aku ana sing Mulane sing gandeng Aja kate gendaan ambek pamanmu. Offset. Sampe niku kurang ajar yo. Aku Aku kurang ajar. gak terima sampe Masa ngono kok terima? Saya nyuwun teledor. Hei, kok iki kok iso nyuwun? Ditoto sembarang ditoto. Becak. Si. Iku lho gak terima. Sak aku gendaan. Terima reputasi aku yang gak terima. Ya apa sih kaitane ku ya apa? Ngene lho Cak, tak tinggal nang pasar. Dadanan gendaan ambek ponakan Lho, dhewe. iku lho Cak. kan udah kaya ngono mau gak gendaan karo paman. Iki ponakmu. Enak. Jelasno. Ya apa? Ngene lho aku kemandolen rene ana paman tok bebek gak ana metu nang pasar, Terus? Cak. Merong ngono. Lah aku iku mang nukono mbok kotang. Lah kok kotang kari ndek kene. Lah aku dikira gendaan karo paman ya aku gak trimo lah, Sing Cak. dike masalah iki lho, sing dike masalah. Tiba iki mah kotange mbokmu. Iya tak tukok. Lah ngono gak ngomong ket mang. Lah ya paling ngomong sampean garai dhisik ini kok gak trimo. Iki gerak jalan ta ya apa? Jangan tukaran. Sembarang iku ditoto dhisik. Ngene. Yuk. Yes. Kene. Maju kono. Cak, Iki sapa? ponakanku Frida Cak iki, Cak. Lho. Wis sakmene gedene iki. Lah ya Cak dingoni. Lho kon cilikmu biyen tak dusi, Nduk. Cilikmu bae kon saiki njaluk didusi maneh. Lah ya mau enakan. Nih, Iya, Cak, iya. ana apa-apa itu dirembuk. Ya ta? Iya, Cak. Aja langsung brat. Didolek solusine ya apa? Wis kadung emosi Cak ya sepurane ya, Cak ya. Wong kene iki wonge rukun-rukun. Iya, Cak. Lah malah peno kaya contoh ngene. Sing wis ya wis iki sapa ponan, iki sapa bebekmu. Iya, Cak. Oke? Iya. Enan. Sing penting ana apa didoleki. Ya. Ayo musyawarah sing mufakat. Cek ana solusine. Kepenek. Kepada Abah Jonet lawak karya baru minta gendeng. Minta gendeng serampat Dari Bapak Kadi. dari Bapak Kadi Kalimantan Timur. Kalimantan Timur lho. Oh, Bapak Kaji, aduh. Kadi Kalimantan Timur. Ngono lho. Lah mben iki insyaallah tahun ngarep iku Pak Kadi ku nekakno kanca-kanca karya baru ditumpakno kapal. Ngono. Kapale Kono pirang bulan Pak kapal iku lho. Rong dina wis tutuk rek ngawur. Iya teko kono wae buyar terope. Ayo. Ya ditanggali sebelumnya berangkatnya. Ayo. Pak Kadi, inggih niki serampat ingkang panjenengan kersakaken.
sampe guru kasih mau pendolek gone garu. Iya. Lah saiki ayo nang gone tagi. Iya. Tambul lewat guys. Iya, Cok. Tekan bumi. Iya. Tekan bumi sih tekakno karo maneh rek. Ludruk karya Bang